Kowe ngopo lho, Ro? Njaluk Quran, Ro. Aku takut semut. Mulakno renean kowe iki, Ro. Dilebur semut nih, takut kegeseran to nih. Geser ngendi meneh? Ngono lho, aku dilebung semut lho, piye to? Lah iki bekase kerokan lho wisan. Dikira lek mana bengi, ra bener tapi lek ngeroki. Ono tumpaki barang aku bengi. Wah, iya, Ro. Ora ngerti lek bojone me bongko apa piye. Nek sing mumet aku asam lambungku naik. Kowe iki aja kan mikir lho, Ro. Jenenge wong urip ki pasti akeh pikiran lho nih, terus mungkin ora lho nih. Mumet nek se. Ini Wis masak urung kowe. ora masak aku ora duit. Ngopo gak duit wae sing naik iki kok dadak asam lambung barang lho sing naik iki. Alah duit meneh liyane duit apa renek-eneh to, Ro? Sing dibahas aku ya mumet lek ngomongin duit ki. Lah iya to, piye ge aku ora duit bayar kontrakan iki. Lah terus kowe piye ora madang no? Wis asam lambung naik, mau ora madang kowe iki. Piye meneh ora ndek apa-apa. Arep bayar kontrakane ora duit iki. Wis Ro kowe balik wae, Ro. Melok mertua meneh, Ro. Apa ngono ya? Timbangane kowe mumet kok gelemen mumet lho kowe iki. Kene. Oh ya aku tak balik wae lah. Balik wae nit ya. Balik oh. Dewe ngusung-ngusung aku ya. Leleh tenang aku ngusung e. Oh ya aku tak balik wae lah wis lara apa-apa lah aku lah. Pada pusing ini iki aku nit, mumet ndasku. Ya wis gek pasar kono. Ora ndek duit kok ning pasar kowe wae lah aku titip kowe ndang. Lah, titip. Iya. Aku ora ning pasar. Lah kowe lho mesakne aku, kowe ora tau madang. Terus kono gek pasar kono tuku-tuku tempe apa tuku apa. Ya kene utangi duite lah no. Ora ndek duit aku. Wis padha wae aku ya ora ndek duit kok nit. Piye iki nit? Ini kayak bani ini. Mbak Dik. Arani kayak deh. Gek jelas pasar kalau Ayo, dia parani. bawa sangke. Ayo parani, jegat. Hop. Mbak. Pasar. Ya, golek lombok, brambang, tomat. Titip Itu apa? ayam. Ayam piro? Separuh meneh. Wis basing lah kuwi entuke. Sak entuke. Enggak enak lho lek kono mbok iki. Titip aku. Ngendi? Ngudukmu sik lho lah. Aku wis diomong gak nggo dhuwit lebih. Alah, yo aja pelit-pelit ngopo lho lah. Nah, dhuwit kerokan nggih apa ya payu. Aku gak nggo dhuwit lebih lho, Ro. Aja pelit-pelit dadi wong, titip sik. Sapa? Lah kuwi dititipi ra gelem. Bukane gak gelem, dhuwitku ki ya pas. Alah yo gesek-sek kono lah. Gesekne siletmu kuwi. Sing wingi emang wis mbok bayar Lah saiki iya. titip meneh. Ya dikumpulne sik lho, engko nek sakit tak bayar. Wis sak ide lho, wingi berpiro lho. Iki Kowe ngerti, piro? senengane dhewe kan silet pitik to. Tuku sekilo ya ora dibayar lho. Wis alah wewe lho, lagi Dek wewe lho lho. utang-utang ning warung yo endi ora dibayar. Sing mbok hitung kuwi. Titip titip tok. Lah lomboke tomate wingi ra mbok hitung. Orang anakmu pas nangis ning kono njaluk balon orang mbok joli. Iya ora gek wis piro kuwi ro? Wis genah Kurang lho, Ro. ada sejuta lho. Lah edan Lah bocah rumah iki. sama aku bang to. Ya ra ojo pelit-pelit lho, aku titip. Kono wae genah nggo KTP karo kakak. Mau wis Alah yo gah kae, aku titip sampean ae, aja pelit-pelit lho. Lah kok ora enek dhuwit pas kita nunut nyok golek turane tek nunut nyelit kowe wae sing iki ki enggak turah lho. Aja pelit-pelit lho, kaya arep mati mbok gotong dhewe apa piye lho.